Wih, pinter iki. Dia nggak mau jawab tapi ngasih KTP. Wih. Rata roh apa dilaporo dinane ya ora roh. Wong apa dilaporo polisi dinane ya ora roh. Engko pedah mesin ya dibreki oli. Sampean seumpama Iya. saya bersihkan, saya mandikan, diganti Gawe baju. apa wong rakyat nek nganggo ngono kuwi tetep mbek polisi, tetep ngemel nganggo jenenge wong urip nang donya. Iya. Nek mergawe kuwi tetep dhewe. Piye maksudnya iki? Iya. Pak Sugeng, Iya. sampai nurut aku Pak Sugeng. Iya. Nurut aku ya, bismillahirrahmanirrahim nurut Iya. aku Pak Sugeng ya. Pinter iki. Sampeyan ten dhuwur mriki to, mboten saten iso. Iki apa iki? Nggih, nggon. Apa tulisannya? Ya wis polisi. Iya, polisi. Si apa? Iya. Polisi. Nggih. Cek. Nggih. Iki kok melawak iki, Cek. Ayo, iki. Baik. Polisi baik. Heeh. Sampean kenapa kok guyu? Kita ketemu lagi dengan saudara kita yang kayaknya termasuk dengan orang dengan gangguan jiwa. Kita ketemu tadi waktu bantu si bapaknya. Assalamualaikum, Mas. Dia ngasih tahu gini. Assalamualaikum. Dia ngasih kode gini nggak tahu. Assalamualaikum. Santai. Enggak. Assalamualaikum. Memang nggak dengar, tapi kalau saya ngomong assalamualaikum, kenapa dia nggak langsung ngasih kode gini? Ayo. Jadi kerungu lah. Iya. Tak krungu. Ra krungu iso ngomong. Iki iki ngapusi jenenge sapa? Loh, ngomong. Lah ngono ngomongin. Ada air minum enggak? Enggak pasang dulu. Biar saya bisa ngobrol. Mas Sugeng. Amit. Mriki to. Ya, nah, mriki. Namanya sampean siapa? Sugeng. Rumahnya mana? Wih, pinter iki. Dia nggak mau jawab tapi ngasih KTP. Wih. Cek. Ambil HP kuwi. Oh, Tuban. Dusun Ketapang. Iya, bener ya? Bener Mas Sugeng. Namanya Sugeng, tempat tanggal lahir Tuban. Tanggal 17 Desember 84. Nah, ntar. Sebentar, saya cek dulu. Bentar Pak. Apa di? Kuda-kuda, wis sampe nono nih. Fokus. Namanya Mas Sugeng. Nah. Ini mriki mawon to. Enggak, saya sambil ngobrol. Mas Sugeng mau kemana ini? Apa gawe SIM 20 tahun ajur kabeh sak anak-anake. SIM apa? Apa? Gimana? Damel SIM 20 tahun didamel nyambut damel lembah ajur sedaya. Mas Sugeng Boten ini teli. bikin SIM. Sudah 20 tahun dipakai Nggih. kerja. Nggih. Malah SIM kerjanya- apa sing wingking. Gimana maksudnya? Sajane nggih ten wit niku. Lho. Dilahlai. Maksudnya gimana ditaruh di pohon? Oh, dilahlai pendamelane wong kados di Gestapu donya Oh, wae gitu. anak papat ajur kabeh. Mas Sugeng sudah punya istri belum? Pun pegatan pun ping sekawan. Allahu Akbar. Nggih pun pegatan asli. Mas Sugeng ini nikah 4 kali. Sudah nikah 4 Mboten kali. nggih sekali mawon. Loh, Cuma ping sekawan pegatan terus pegatan beto patok.
Piye maksudnya gimana? Nggih pun pegatan asli. Nikah sekali. Nggih. Cerai berapa kali? Nggih ke cerai asli. Lho lah ya, berarti kalau cerainya 4 kali berarti Boten sampai nggih ping setunggal niku. cerai nikah sekali, cerainya juga Nggih. sekali. Gitu. Terus ini jenengan mau kemana? Nggih pados gathuke damel nafkahi anak wong rusak sedaya. Wong ten rusukan nggih pun njumputi napa-napa nggih. Ya. Kira napa tulang. Sekarang tak tanya dulu, jenengan ini alamatnya mana sih? Nggih nek asli nggih niku. Mana alamatnya? Nggih Campurjo niku. Nggih Campurjo niku. Bukan mana? Alamatnya nggih Campurjo niki Kedukuhan Rengel. Oh, Campur Rejo, Nggih Rengel. kedukuane Rengel Ketapang. Nama bapaknya sampean siapa nama bapaknya? Nek wong tuwek ya wis tuwek ora tau celuk-celuk. Bukan gitu. Nek wong tuwek ya Rumijan. Nama bapaknya sampean siapa? Rumijan. Siapa? Rumijan. Rumijan. Nama ibu? Wis mati ya. Ya siapa namanya? Kasni. Kasni. Terus sampean kenapa kok jalan kayak gini? Ya nang piye wong mesin sepeda ya dijur apa ya dijur. Engko sampean nek krungu Yang ngecur siapa? ya ora taroh pe dilaporo dinane ya laro. Wong ape dilaporo polisi dinane ya laro. Engko peda mesin ya dibreki oli. Sampean seumpama Iya. saya bersihkan, saya mandikan, diganti Gawe baju. apa wong rakyat gawe ngono. Wong mergawe no uwit ngontel tok kene-kene ya dhuwit ya mero ilang kabeh. Gawe apa? Wong aku mergawe no agro ya kawit biayi ngontel. Sampean kerja di agro kerja apa? Nah nek kerjane ya kawit biyen ya buruh salak, buruh wae sapa Kaji Siti sapa ya buruh. Zaman Saden ya ngundhahi sawo apa-apa. Oh, buruh angkat-angkat anu. Ya buruh angkat-angkat ya buruh ngunduh sawo ya buruh pelem tok kene-kene. Saya boleh nggak ini pelepasnya ini saya lepas dulu biar ada yang kenal. Ayo. Mungkin ya kenal kabeh yang potong piyambak. Wong potong dipotong wong ya diusut. Ini Cek. Ini kenapa kok ini nggak dirapiin? Ya cara piye wong urip nang donya. Piye diusut ra dikai Ini mangan. dimasukin dulu. Saya rapikan ini saya bersihin dulu. Wong urip nang donya buruh Dipotong kene-kene sendiri. ngontel ya ora oleh opah apa-apa. Nang rosokan ya digestaku 2 tahun ya nyandrane ya sengat. Langsung begini lho. Wong tengah wengi ya disandra mergo dicolong ge penggawean. Alat to ngene, sakno Dik. Wong tengah wengi. Terus sampean ini mau kemana ini? Ya sak gathuke golek duit anak nafkahi. Aja. Duh. Aja anak wis gedhe aja ora kabeh. Sik. Aku ngiraleh. Iki rambutnya sampean iki. Oh, nak aku ndek anak aja lho. Aja lho. Umur tekan 5 lho. Aja lho ora oleh. Piye maksudnya piye? Lho ora oleh lho. Marai piye? wis gedhe aja. Marai duwe anak di popo. Lho kok duwe anak duwe Marai hak pribadi aja. Aku marai terang-terangan ya gawe SIM 20 tahun ya ora oleh upah ora oleh mangan. Tenan oleh omah mangan sampah lho. Mas Sugeng. Iya. Sampean iki ben ketok ganteng. Ora usah wis tuwek, marai anak ya didoli ya muni dhewe nang mesin. Mosok anak kok didol kepiye to? Sampeyan kok rungokne siaran elektronik. Gerang-gerang anak wis kok siaran nang mesin. Jadi ini bisa dipastikan Bapak ini Iya, mengalami tapi gangguan mae kejiwaan. dinane ora roh pe dilapor ora kena kakek nadu domba. Yang ngadu Nek domba siapa? wonge ya buruh nang ngundono wit pelem sawet tok kene-kene. Yang ngadu domba Ya siapa? engko sama nang mesin nek krungu dhewe. Lho kok mesin Aku piye ya to? ora krungu ya kok nyancane elektronik engko krungu dhewe to. Terang-terang ra selamat baca Quran rek kitab suci ya nang mesin kuwi. Ya engko sampean krungu dhewe nang mesin to kok kanggo siaran. Sampean tak bersihin dulu. Ojo. Kenapa ndak mau? Ojo wis tuwek marai duwe anak. Penting gelem pangan anak. Ojo. Loh, kok njok pangan anak piye maksudnya? Golek nang anak pokoke ora usah hak pribadi marai. Sampean tak potong rambut tak kasih duit. Ojo wis tak golek dhewe nang kono. Loh tak kasih uang tak kasih. Ojo. Loh kenapa ndak mau? Wis ojo kok ndak garai jarene nek dikai jare ya ilang. Loh. Duit iki lho. Pira-pira ilang. Sampeyan ora ngandel. Nek wonge ya buruh nang agro ya kawit cilik. Ini banyak orang ini. Ya jane ya doa. Sampai nanti dikasih duit. Tapi nah, ini lo rambutnya tinggal sedikit ini lo. Ojo hak pribadi mare ya. Hak pribadi. Ya ojo mare ya ndak awak-awak jaringan wong. Engko ndak awak-awak hak pribadi ya. Ojo mensor Mas. Mundur Mas. Hak pribadi mare ya dhewe ya ndak awak-awak saiki. Awak-awak itu apa toh? Ya jenenge awak-awak ndak tembae umrah-umrah wong. Oh, umreh-umreh. Iya, hak pribadi mare. Saiki aku niat nulung sampean oleh apa ora? Piye tadi? Aku niat nulungi sampean. Ya karek delok niate. Aku niat nulungi sampean, Iya. sampean nek gelem melok aku. Mergawe Oke, karo oke. aku. Oke, Mergawe. Marai aku yang mergawe rosokan iki lho sampean delok ya
Wong mergawe tuwenanan 2 tahun ya ora oleh apa-apa, mesin yang ora dibreki oli. Lah iya mari kita kei duit, mari kita kei duit mergawe karo aku oleh duit. Nek mergawe dhewe tapi bayare nek kanggo ngono kuwi tetep mbek polisi, tetep ngemel nganggo jenenge wong urip nang donya. Iya. Nek mergawe kuwi tetep dhewe. Piye maksudnya iki? Pak Sugeng, Iya. sampai nurut aku Pak Sugeng. Iya. Nurut aku ya, bismillahirrahmanirrahim nurut aku Pak Sugeng ya. Tak potong rambutnya, Ojo. gue tak kei duit. Ojo. Kok hak pribadi, hak Ojo pribadi. marah ya pribadi tenan, ojo ora oleh. Ora oleh Nah, terus? marah pribadi niate dhewe. Terus sampai niati Ya kepengen aku golek-golek dhuwit ngono sak gathuke. mana ono duit digoleki iku? Nah wong no uwet ya dirusak nek bendina ya mudahi tok payaman tok brangsi tok sedayu. Tok kene ya mudahi pelem ya dirusak nganggur. 1000 repes ora dicekeli. Iya. Ra selamet lho. Gini. Ojo li marahi. Ayo tok gini. Marahi duwe anak ojo. Duwe anak sapa? Iki lho akeh. Iki lho. Akeh sing delok lho, akeh sing delok. Ojo. Kayak kliper di, kayak kliper wis to. Engko dikai Ngomong duit. ojo. Wis to. Marahi duwe anak ojo lho. Mari duwe anak apa wis to? Ora ilok lho, ora oleh lho. Fokus, Mit. Gak ojo ngono. Sampe kei mangan dhewe ojo lho. Ojo lho, marahi ya. Sik, ojo. Ojo Lapo gak gelem lapo. Gak wis ojo. Nek ojo ya ojo gesinggahan wong. Oh, dikai sendean ya wis Iya. ora dipotong. Iku isine apa iki? Tasih isine apa? Ya ora ana apa-apa. Dibuka. Nek isine tas ya Dibuka, padha wae. dibuka. Oh. Isine apa? Pancene golekno anak cilik-cilik. Dengan adanya kondisi kayak begini, Iya. bisa dipastikan si bapak ini mengalami gangguan kejiwaan. Oh, wis to. Sekarang kita akan cek ini Wong isinya dia apa. tulet-tulatan yo ngene-ngene iki. Mungkin ini juga bukan identitasnya si bapak ini. Asli ra selamet yo. Kok mestari. Pucuk kira takoki aku omahku rengel campur jo. Mestari yo kenal. Dikecil. Iya, delok dhewe to, wong mergawe wong urip ra mbok kei mangan ra oleh apa murus dikei laran. Nah, sikat ada lho gowo. Amit. Cik. Ora ngarah mlayu nek wong asli pedagang. Oh, sampean asli pedagang toh? Nah, nek pedagang ya mestari kajimus kabeh ya kenal. Ini nggak usah dibawa ini. Ojo. Ini kotor ini. Ojo. Sampeyan nek ngono kuwi ora oleh lho. Aku dhewe ya ora oleh lho. Nglelesi dhuwit receh-receh kanggo anak lho. Bapak ini mengalami gangguan kejiwaan. Duwe asli kon aku mbidok kok dono to editase. Aku ncen ora oleh lho, ncen wong-wong daringan. Kita yang waras harus lebih. Iya, mbok bebek arani bento ya ora apa-apa, tapi golek duit anak asli lho. Iya, golek duit anak asli, wong duit digestapu. Ini kunci mobilnya sapa iki? Nancane turutatan kene iki lho. Mesin nek sampean tak ngandolno cendara palang to. Mesin dibreki oli, dibreki apa, ganti sepeda dikai sengat dulur sikil tugel. Ini topinya siapa ini? Ya kena peluruan gak akeh tapi elek-elek. Sama nek ngandel kedukuane. Ya. Iya. Pelan-pelan nanti. Wong urip nang donya dikai ngene lho. Iki aja wong abot duwe anak ngono lho. Nanti tasnya akan kita Iya. tinggal, bapaknya aja yang kita ajak, ya. Abot-abot aja duwe anak ora butuh lho njumputi ngene. Sampean- Bapak aja jajan. Sampean anaknya berapa? Nek asline rohku ya 3, tapi no mesin muni 4. Piye kok anak Kok sampean rungok dhewe ta ana dulur tasik madu. Ya. Iya. Nek asline ya 3. Nyapa ini? Ya apa ya elek ngene iki. Iki gak dicas ora kena. Apinya mati. Nek gak diarani terus terang sampean ya ora ngandel. Kowe Ya. tak laporo ya ora kena. Dilaporkan kemana? Ya ora kena nek wong rakyat kok gawe ngene. Nek wonge bendina ya mundhoi sawo pelem nang kene. Masa kajimus sapa ya kenal kabeh nek wonge. Kaji situ Sampean ya nggak kepengin kenal. pulang tah? Golek duit anak lho, dia terang-terangan duit Tak anak kasih cilik. uang, tak antar pulang. Aja wis. Kenapa kok sampean gak Sampeyan gelem? golek kedukuane nang omahe dhewe to kok nek tenggo adol apa to apa. Loh lah iya, mana Ya, tadi Dik? ya sampean Dompet kok- Madi. Oh sampean golek kajimus Mas Siti sak payangan gedong ya kenal. Ya. Tadi ini saya coba. Sampeyan pelan-pelan foto nang daerah omahe itu. dhewe to, Ya wong ini omahe disimpen campur ini jo. disimpen. Aja engko. Nek Loh, wonge iya. bendina agro kabeh ya roh. Sampean ini namanya Sugeng asli. Adik, dusunnya dusun apa? Campur jo kedukuan ketapang. Iya, berarti benar. Nek kajimus sak babat agro ya kenal kabeh. Kenal kabeh. Sak payaman nggih kenal sedaya. Aku kok ora kenal aku wong bapak ora kenal. Supe cuma mboten supe. apa lagi. Anake sampean piro? Nek asline terang-terangan adu dombane nek kula semerap mripat kula diambak.
tiga. Ya. Tapi nek ten mesin niku muni dodolan kok Bayangkara sitoke disandra didol. Anake Nggih, sampean nggih krungu ten siaran ten mesin niku lho, mesin-mesine sampean niku lho kok dodolan muni. Nek asline nggih tiga semrap mripat kula. Nomor setunggal kandungan lemah kalih lahir ten Bayangkara. Ping 3 niku seda padha tiron kembar tiron Ya. Senen Pon. handphone. Nggih. Terus sampean ini seumpama ikut sama saya mau apa ndak? Rasa tanggung. Kenapa ndak mau? Tanggung dhuwit elek-elek ya wis kanggo anak sakmene lho. Anake sampean iki anake sampean apa ora? Ora dia maksudnya kawit umur 4 wulan ditinggal mbokane pegatan. Oh, pegatan. Terus Nah, anake aku lho, golek anake sampean duit saiki anak. anake Mau sampean melok TKS bojone dia sampean apa melok derek sampean? lho. Nggih, melok sampean. Nggih kawit umur 4 wulan ya ora melok mbokane. Nek melok sampean saiki anake sampean manggon karo Mau sapa? sekolah SD kalih Mbah. Oh, karo mbae. Nggih, Mbah Lanang. Mbak Lanang. Terus sampean Nggih. iki mergawe apa? Ya jumuti dhuwit iki wong rosokan 2 tahun ya engko sampean krungu. Sengat disandra tengah wengi. Sing enom dikon mergawe dhuwit ra melok jumputi. Sampean melok mergawe sapa? Aku nang Ya. dolan rosokan kulone dalan. Di tempatnya siapa? Jenenge ya ora roh tapi ya roh wonge tok. Bonge, ayo sekarang tak antar ke sana. Aja. Tak mintakan uangnya sampean. Sampean kok dhisik kok sampean aku teluk nagro kabeh kenal. Lho lah iya saiki sampean tak celuk nang agro. Kok tak rono engko. Mo aku bareng. Aja. Bareng. Aku tak jumuti dhuwit iki lho. Lho lah iya kok njupute duit tak kei Aja. duit. Aja, Tuh aja. Amit, Amit. Aja. Ben ketok engko sengaja saya lepas topinya. Ya, Lagi mana mudah-mudahan wonge nanti, bedino ya ora suwalan dino pasar agro kuwi. Mas, sampean sekarang ikut sama saya. Aja. Loh, nanti ke Kakek pasar ngomong, agro. aja. Loh, kakek ngomong piye to? Aja wis pokoke aja. Eh? Aja. Lah terus piye Ya tak sampean? mergawe sak gathuke wis. Sampean mergawe apa? Ya sak gathuke mlaku-mlaku tek leleh-leleh Salam aku sapa. to. Sik, iki jenengku sapa iki? Wis ero. Sapa? Ya wis Purnomo. Lho, pinter lho. Ya wis. Cuma Iki apa iki? Iki apa iki? wis pun Apa? semerat. Cuma ndak isin-isinan jenengan pun bener sampean tak jumputi Iki apa iki apa iki? Nggih pun semerat. Apa tulisane? Polri. Lho, pinter iki. Sampeyan ten dhuwur mriki to, dhuwur saten ngisor. Iki apa iki? Nggih pun. Apa tulisane? Ya wis polisi. Ya polisi. Sik apa? Ya. Polisi. Nggih. Sik. Nggih. Iki kok melawak iki, Cik. Ayo, iki. Baik. Polisi baik. Sampean apa kok guyu? Nantes pundi to, De, wong urip. Wong urip mergawe kok kados enten sandra-sandranan tengah wengi mero. Ndak. Nek wonge bedino ra suwalan ya nang pasar agro nek kenal sedaya. Sampean saiki Nggih. tak peksa mel aku. Aja tak mau Tak sagate. apa-apa. Tak jaluk sagate Saya kanggo maksa anak. ini buat kebaikannya jenengan. Aja tenan. Kalau sampean jalan di jalan, ya nggak ada yang delok terus merawat. pikir. Loh, Aja tenan. Tak sagatuke njuk wong Nah. wis. jadi tujuan Iya. saya memaksa bapak ini biar nanti ikut sama saya. Amit denyun sewu, De. Itu mau nyebrang ya itu anak-anak? Ya Pak ya? Mau nyebrang ya? Seberangkan nanti. Aja. Ya. Iki di anu sik. Sampean Ya aja. melok aku. Sagatuke wis aja. Sampean melok aku. Gak wis. Iki diresiki nyopo to, Kang? Iya Iki. wis. Iya. Tak golekno duit anak sak meneh. Aja. Engko tak wenehi. Aja. Diomongin ku tak. Aja. Ku tak wenehi sampean. Lapo sampean gak gelem tak wenehi lapo? Wis tau, sampean nek iki karuan akeh wong nek karuan padha roh. Aku Loh. dhewe ya nek akeh kok tak dono wong akeh nah. Lho lah ya sampean saiki njaluk dhuwit pira? Wis tau sak ikhlase wong urip nang donya. Lho lah ya saiki sampean tak wenehi terus Iya. manggon karo aku. Aja wis sak gaduke wis. Lah apa Pun sak gaduke wis sak ikhlase wong njaluk. Ora Tak musuh. resikane sik. Sik, anu potongan kuku dik. Ini enggak takut emangnya? Enggak. Nek kebian ora wedi Den, jane ngudah pelem Anak kok ya tak kecil-kecil. celui. Oh, gitu. Kebiane ngudah Tak pelem wedi tak dulu. celui. Pakai tang aja. Entar resik sik, tak resik sik. Aja wis. Iki ngerokoke karo iki lho. Nah, gere. Wis to nu. Ndak tenggo wong ketemenan aja. Piye? Aja wis. Aja wis ora usah. Gak pribadi mari ya. Dari tadi hak pribadi Iya, terus, ya. aja. Karena belum nyampe. Aja. Ya, wis hati-hati ya. Wis hati-hati, Bu. Ya. Jadi yang jelas si Bapak ini identitasnya jelas. Dia tinggal di Rengel Tuban ya. Nanti saya akan coba meskipun agak sedikit saya paksa, saya akan masukkan ke mobil. Nanti saya akan Aja, raleh lho, aku ora meksa lho, mari aku dhewe sak iso lho. Aja.
Piye Aja ngalih, aja raleh. Saiki tak takoki, sampean iki waras apa kurang waras? Iya waras ora waras kok golek duit anak terang-terang dan anak wedok nak meneh lho. Lho kali kawit 4 bulan ditinggal buane. Oh gitu. Anaknya aja. sampean siapa namanya? Suci Dewi Amelia. Suci Dewi Amelia. Amelia. Iya, aja. Kenapa sampean enggak mau saya ajak? Weh ora usah kok ndak tambah ngrepoti sampean tak mau aku sak gaduhe 1000 Loh, aku gak ngerepoti kok. Ya aja wis. Nek sampean kei ya sak ikhlase, ora usah. Tak mau aku sak gaduhe. Sampean njaluk piro? Ya sak ikhlase wong urip nang donya ya ora atik ngekso. Tak takoki sik, dhuwit 50 ku warnane apa? Ya tek 50 tek 5000 ya ora mboten meksa. Sik, warnane apa? Dhuwit 50.000 warnane apa? Mboten semerap. Lho gak harus dhuwit ya piye to sampean? Nggih. Nek dhuwit bendina ya golek pados ten wit ngoten niku, cumae ilang sedaya. Piye sampean niku? Mboten cumae tiange kan nyambut ten wit ngoten niki Sopo sing bendina. kerja nang wit? Nah sing kula niki. Lho sampean kerja nang wit to? Nah nang bendina nek tok payaman dikim mudhahi pelem. Lho lare-lare talit niki semerap sedaya. Oh gitu. Lho sak niki nggih semerap sedaya cumae. Nyambut damel kok bondo dhuwit saenenge kok ilang. Gak rupa-rupa. Sepeda motor sitok ora uman. Mas Sugeng sampean tak antar pulang Aja, ketemu aja, keluarganya. Aja wis, aja. Aja wis. Tak mlaku sak gatuke. Ya jadi Mas yang ngene iki ya kenal kabeh kok biyen udah Sopo kelem. jenenge? Ayo sopo nek kenal? Ya Ayo ora sopo? ngarani wonge tapi nek udah kelem kene ya ora kabeh sak ono. Ayo. Kowe ora ngarani wis, aja. Jadi Mas Sugeng ini ya Dia pendirian dhewe ta wong murid nang karena donya. niatnya kita Mbak, ini wong kita murid, tolong kita yo. bantu sampai tuntas. Sak cumae Tapi wong kalau nang donya dibiarkan kuwi. gini kasihan. Ora iso Nanti wis. Mas Sugeng Sak tetap gatuke. akan kita bawa ya. Menungso ku mari di pendirian dhewe-dhewe. Yo. Ora gathuk wis ora Jadi usah. kita Nek pastikan sampean masuk ke sangoni sak ikhlase, sak jaluke. Oh njaluk sangu wae. Nek sampean sangoni jane ya sak ikhlase jane wong urip nang donya. Meksa njuk pira ya moh. Sampean tak takoki dhuwit 100 iku warnane apa? Dhuwit Biru apa 100? kuning? Ya nek dhuwit 100 warnane ya abang. Delok-delok artone nggih. Nggih delok-delok artone. Kalau uang 50 warnanya kuning apa hijau? ijo. Lho kok hijau? Ya mbon nek wong urip nang tani iki ya aji kertane wong nyambut damel nggih. Nek tiyang tani tiyang urip ngoten Takutnya nggak ngerti dia. nggih nanti. dene wong bodho ki mergawene kon buruh nang gone wit petani ngene. Nek wong tani kirae mergawe golek dhuwit kanggo guyon cah nom-nom. Kur ngoten. Saya minta tolong yang lihat tayangan video ini minta Nggih. tolong dibagikan karena saya kepingin memastikan si Pak Sugeng sampean ini pun sawangi, bener sak apa pun enggak sawangi ya dia kenal. rumahnya di daerah Rengel, Tuban, Jawa Timur. Saya berusaha gimana caranya Nek Pak Sugeng nanti omahe mau ikut sama terang-terangan saya. Rengel campur jo. Tujuannya Insya Allah kalau dia sudah ikut Lah sama selamat saya bangsa kitab suci nggih jumputi seminggu niku kanggo bisa anak. kontrak. Nggih. Apa, seminggu bisa normal lagi ya. Dan Nggih. alhamdulillah juga saya mengucapkan terima kasih kepada teman-teman. Nggih. Hari ini satu lagi orang yang kita temukan kemarin, yang Mbak yang sempat terlantar. Nggih. Hari ini keluarganya dari Brebes datang ke rumah saya, besok pagi sudah sampai. Sekali lagi kebaikan ini jangan hanya didiamkan, namun kita bagikan, kita share. Mudah-mudahan apa yang kita Sama lakukan delok dhewe to, menjadi nek berkah wong ya. urip mergawe jare Dukung terus kegiatan kami Purnomo Belajar Baik, mudah-mudahan menjadikan Nggih, berkah nggih. barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih.